Salat itu ibadah mulia sehingga saking mulyane Rasulullah dipanggil langsung oleh Allah. Urusan niku lek penting dipanggil langsung. Pak Lurah kok penting urusane karo wargane dipanggil langsung. Tapi lek ora patek penting cukup liwat kami tua, cukup liwat RT, cukup liwat RW. Tapi lek penting dipanggil tenan. Ini menunjukkan bahwa sholat itu ibadah yang paling penting sehingga perintahnya Rasulullah dipanggil langsung. Beda kalih poso Ramadan, beda karo kaji. Nek kaji kalih poso Ramadan niku cukup lewat malaikat Jibril. Mula poso Ramadan karo sholat 5 waktu itu masih utama sholat. Poso Ramadan niku wajib tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan, sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Jenengan lek lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong lara. Mula sok Ramadan ning centong nek wong isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi aja dilokne pancen kuwi wong